saweka prajurit menegas pendhe bidang Turangga cabe rawit wonten dia air sakila aya wawa alin akila kaya ngapa nggih Maneger srugo moro bodaling prawadya bala bebenjeran tumbake hangrang lir jati ngarang gumreget sekon yo bareng maju ing bebaya pakewo katan wiko Meneget ruku moro budaling prawadya bala bebenjeran tumbake hangrang ngalir jati ngarang gumreget sengkut yo bareng maju ing bebaya pakewo katan wiko Tri Adi budaya Mas Heru ayo nger kaya ngapa ulah kabrigelan wono sakjroning alun-alun siang menika man siji bloko siji ega enggal diaturke ya nggih Maneger srugo moro budaling prawadya bala bebenjeran tumbake hangrang ngalir jati karang gumreget sengkut yo bareng maju ing bebaya pakewo datang wiko ayo lo tole bocah bagus kaya ngapa ngger ulah kaprigelanmu ya nggih tamakno wong kabisanmu ana sakjroning alun-alun riyadi budaya le cah bagus oh putri tak kira ayo cewek ayo nduk oh jaranan putri oh ayu memang ayo nduk oh ayo dong iki delondonge sapa mandu ya iki kang kawinan iki ponakane Kartolo wae dia ayo nduk ho ya ayo sijine meneh ndi yo ayo lo bergoyang kembali bersama Tri Adi Budaya asik yo
Ayo nduk bergoyang kembali GBC Bagus Audio Ayo lo Mas Bayan. Ayo yo. Penak deh, penak deh, penak deh. Ayo. Hop. Oke manis sejogetan gerang. Ayo nduk dia aira uga sakila ayawawa. Awil lan uga akila. Oh. Dampya budale prawatya bala biar aku mabiar anite turangga agawe ora keng klojo kumara anggatari saya tikridan ing ragudale adi budaya Anite turangga anggatari ayo lo Pak Win hop jos yo Yo. Jump.
ngati-ati para prajurit, para satriya-satriya putri cilik Triadi Budaya. Janji trimo sesarengan Triadi Budaya katuran wilujeng sonten dulur-dulur sumangga pinarak ingkang sekesa Triadi Budaya katuran pinarak Mas Rudi keluarga besar dari Batang Sari Putra Patra Yuwono lagi semak saking Abdi Budaya Mandala Abdi Budaya Pak Kanji ho yo kakekane teko kakekane yo gas Pangmerayu
nang semono ora bakal ninggal aku senadyan katekan sewu panggo padha sliramu sagung ngeteni tekoku 3 taun gon kulunga bareng saiki wis bali jebule sliramu gandeng wong liya ora nyono orang sliramu sing tak tresnani jebule pamer ayu nang wong kecil ayo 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 Gas. Oh. Ya. Asik. Hey.